mager. Bendino dilajrat wong. Bendino dilabrak wong perkara kelakuane anakku Rahmat. Ana bocah prawan umur 12 taun. Peteng. Sing ngrusoi ya Rahmat. Bapake mara rene ngamuk aku. Ana nganten anyar urung sepasar. Sing wedok dicolong. Bojone ngejak sak kancane mara rene nglabrak aku. Ana sing ameh mlathok bias. Ana sing arep obong omah. Mat. Kelakuan ngono ae. Baik. Aku mulai dulu. Menang, nakal yo. Bocah. Ya aku ini bapak dan kudu anak. Bapak, bener Pak. Apa? Mangan. Terus kalian di. Orang sego itu. Nek kowe arep mangan dami tuwani galeng. Ya. Ayo ngene. Apik ngono arek. Ya aku ning omah sekesuk urung mlebon kok. Ya ning omah kok glimbang-glimbung ora roh gawean babar pisan iki. Gawean apa? Wong keset. Lah nek ngarane jenenge wong tuwa ning omah iki duwe anak lanang lagi metu, lagi dolan, ngene ku dak yo ngliwet sik. Nyawisi anake nek mulih ben mangan. Yo bener ngono. Lah iya, kliwete iki rane ana sing diliwet. Lho, beras wis entek. Lho ora entek. Lah iya ngono pirang pintal. Kowe tak tukono beras 2 kilo. Alah, wis entek. Yo entek resik ah. Malah selawase melarat ora iso sugih. Pemborosan kowe iku. Lah beras 2 kilo. Beras 2 kilo aja liwet kabeh. Lah kanggo noko sesasi. Yo. Beras 2 kilo kanggono sesasi. Nek aja diliwat. Lah bakno diuntut. Wong kok iso ora roh gawean, ora ngerti kebutuhane canom. Ana apa? Ngerti kebutuhane canom iki nek canom iso nyalano wong tuwa. Lho. Lah aku kene. Lho, kok kene? Dadi anak ora nyalano wong tuwa. Ora ngrumangsani kowe. Ana apa? Ana apa? Aku bendina lek dilajrak wong. Bendina lek dilabrak wong perkara kelakuan. Lah aku ki lho lah apa? Lah apa? Ana prawan umur 12 taun meteng. Terus bapake mara rene nglabrak aku arep ngobong omah. Ana anten anyar urung sepasar. Sing wedok mbok tolong. Bojone ngerti. Ngajak sak kancane mara rene arep mlathok dasku. Dadi wong do mara rene ngamuk perkara aku dolanan cah wedok niku. Lah iya, anjene iya. Lah iya ngono kok. Jalanan. Lanang yo calanang. Ngono iku sing salah sapa, Cik? Salah yo kowe. Ora iso. Lah ora iso. Sing salah bapak. Lho sing nglakoni kowe sing salah bapak. Ora ngrumangsani salah. Lah ngrumangsani piye? Jenenge dua anak lanang gedhe wayahe rabi ya dirabekno ben gak nakal. Lho kok ora mbok rabekno? Rabi ra ragati. Lah kowe nek ra ragati anak. Ragati rene lho dinggo. Ora dinggo kok ragati. Ya ora dene lah. Ndemban ngerti ora tak iki cilik. Ngene iki apa? Ngene iki apa? Nek aku ora muleh kudu muleh, ning anggere ning omah kudu lunga neh. Mergo anggere muleh mesti mbok jak tukaran. Mergo pegel pikirku. Mbok paido. Lah nek ora wong kakean paido tok. Mergo pikir pegel ora maido. Kakean ngamuk, nyebut, wong iku nyebut. Nyebut piye? Kowe iki wis tuwa, aja men ngamuk anake. Kowe kuwi tak tunggoni kok ngamuk terus. Sok mbenak kowe tak tinggal mati ngono piye, Weh? Wale.
Kuwale. Ya piye? Allah, galek. Watang. Nek ana wong ngomong iki durungokno. Iya. Lah kok ora? Wis tuwa iku aja kakean ngamuk. Mergo pegel pikirku. Pegel ya pegel aja ngamuk. Kowe iki nyebut, Pak. Nyebut piye? Kowe kuwi isih tak tunggoni kok ngamuk bendino. Coba nek kowe tak tinggal mati piye? Wale. Ayo. Kira deh. Menuk pulak wale. Hei. Apa? Ojo ngamukan. Pegel pikir ora ngamuk. Aku iki urip ngamuk bendino. Coba nek kowe tak tinggal mati ngono nasib piye? Kuwale. Angel kok kuwale. Namane iki gare kuwale. Sing kuwale iki ranggone. Apane? Omongane. Donge sing ngomong ngono iki aku. Ya kok ora ndang ngomong. Lah kok disi kok. Baik. Apa? Aja wedi. Perkara wong do ngamuk rene aja wedi. Lho wong ora wedi piye? Lho. Duwe anak aku wedi. Nek duwe anak kowe ora piye? Lho, bener wong tuwa ora tau metu ora njaba. Lakone anak mlanang ning njaba iku kondang kaunang-unang. Wih, Ramat preman Bantul. Kondang niku. Ramat preman Bantul. Iki ra ning njaba. Ayo, kowe ning jero omah kondang ora Romat preman Bantul. Lah apa? Romat Parpin Bantul. Ngenyek karo anake malah ngenyek. Preman-premanan ora percaya. Ora. Nek anak ambil kondang ora ngandel. Ning njaba diwedeni wong. Alah, buktekno nek ora percaya. Plekok. Wis buktekno. Anane wong do mara rene ngamuk bapak. Ngelanjak bapak. Mergo wong sing do mara rene iki roh nek aku pas gak ning omah. Lah nek kowe ning omah diajal iki lho buktekno. Aku tak orang kluyur sedina iki. Tak tunggonane ning omah. Kok nganti ana wong mara rene ngamuk bapak igak rongkonge. Tenan piye? Lah, kuwi anak kondang kok wedi. Lagek krungu. Buktekno. Iya. Aku tak ning guri. Aja lunga-lunga lho. Engko nek ana wong mara rene kok wani ngamuk kene wani jawel bapak. Iya. Aku undang poklek igane. Iya. Romat preman Bantul. Ayo aku nek kowe ning omah. Kuwi anak kondang kok wedi. Iya. Aja wedi. Aman kataku. Ngene ya ayem. Muga-muga ning omah terus ora. Ayo iki ayo. Kowe ngerti Romat? Ayo, ndi Romat? Romat iki apa? Kowe iki apane Romat? Ayo. Apa ora? Kowe apane Romat? Kowe iki wong tuwa kok ora sopan. Sopan banget. Wong tuwa ora sopan mlebu wong nuwun ora. Moro-moro ngamuk tiding-tiding. Mergo atiku panas, mantuku didemeni Romat. Kowe apane Romat? Panas atiem. Mergo mantu didemeni Ramat. Bener. Kowe goleki Romat. Goleki Romat sampe klathok. Romat gak ning omah. Lah, sapa kae, Pak? Aku iki. Aku ayahe Romat. Jadi kowe dianane. Kowe diapokane dadi tuh ora iso ulang-ulang anak sing apik, anak kelakuane bejat. Endi kok rene? Sik. Tak kandhani. Kandhani apa neh? Lagi iki apa neh? Tak kandhani. Apa? Lho ping pindho. Kowe nek ngamuk Ramat iku salah. Lah kok salah? Mantum didemeni anakku Ramat. Bener. Aku tak takok sithik. Takok apa neh? Iki takok lagi iki. Iya, takok apa? Nek ana sapi wedok bengah. Iki sapi apa? Sapi karo kawin. Kowe nek ngawinno sapi pira? 1.000. Mantum didemeni Ramat, kowe ra tak tarik bayaran bejo kowe. Lho. Ya ora bejo. Ora bejo. Lah wong mantuku didemeni anakku nang bejo. Gitu kaya terus. Bojo keren-keren. Lah kok ora keren-keren kebgo. Kowe ngono plato aku,
uga ngemilang separo. Sing kandha sapa? Ayo. Dia platok lho. Wangkel wong tenan, Pak. Ngene. Apa? Mergo mantum didemeni Rama. Heeh. Nek kowe nesu upama ketemu Rama, iso dadi patu, iso dadi gelut. Masa mau ngerti karo ora? Ya bener aku percaya nek kowe ora wedi. Ya. Timbang kok dadi gelut nek cara aku. Nggo meleh ke Rama. Tapi ono carane. Piye carane? Mantung rak didemeni Rahmat. Ya. Ngerti walusan. Bapake Rahmat demeni. Lah wis karek ongkang-ongkang kuburan kok apa kowe iki? Apa Ya, aku demeni. Lah, ora isin kowe. Aja kereng-kereng tak kandhani. Mumpung tanggaku wis do tuku tak kandhani. Dadi ndek rasa isin barang kowe Ya ya. wong ora dirasa isin leh. Aja nesune kene. Lah terus? Ora makane omah. Heeh. Engko Rahmat nek mulai wong Rahmat iki anakku. Engko tak kandhanane. Piye? Ini omongan piye? Rahmat iki ra anakku. Ya. Nek sing ngandani kowe ora ngarah digugu. Rahmat kok nek mulai, Rahmat engko tak kandhanane. Pelanggaran. Kowe omong nang ngene. Lah, nyekeli. Waduh wae, tenan. Wis gampang ae. Lho ora ketemu Rahmat kan mulai. Lah sudi. Timbang nganti kok sore ora ketemu Rahmat, atuk mulai. Piye le, Iki cetha Rahmat iki ra nang omah. Ya terus. Tak cegate ning pertelon mengko ketemu karo Rahmat tak gebuki karo sak bolong barang. Ngono. Sak kanca-kancaku gebuki. Lho ya. Yen anak Rahmat kowe ora iso kandhan-kandhan anak titene. Bendem. Sake bapak ora ngerti Aja trimo aku. Sapa? Sing mbok platho aja trimo aku. Sapa? Lo panjak jiman barang sawis. Ning titene lho ya. Iya, iya. Ning rasakno kowe. Ayo, Mbak, ayo. Tak cegate nang pertelon, Mbak. Ditane Pak, apa Rahmat kok bayani maling nih desaku. Nganti kecekel, umpama tak kapluki, aja salahna aku Kak. Ya. Udah Ki. Kok malah lenger-lenger tok. Iki lho, dungu ta ora? Pem dungu ta ora? Dungu ta ora? Dungu ta aku pem dungu ta ora? Bener kowe. Iki bakul pentol gak pas. Banyak. Iki ngandani tenang. Iki ndek aku tuku pentol iki. Loh, bakal bener kowe. Tuturan pentol. Meneng ae. Iki lho, iki lho bapak Rahmat. Ditane wapen baleni maling ning desane awake dhewe. Kuat cekel, ngoploki aja salahno. Cakek. Bocah coro-coro kok tenan kowe ra jaman. Lah, digetak rase udah bedal. Piye dul, aku nang omah piye dul. Aman. Aman met selamat. Aman ora aman gene. Aman tot. Lho, entot. Nyatane ora ana apa-apa. Ora ana apa-apa. Pancen kowe wedi, kowe ngumpet, kowe ndelik. Ana apa iki? Wong gedung ora sithik. Iki wae nom-nom ora sithik. Moro rene. Ngancam bapak. Ora tipu ngancam bapak diplatok. Ya aku mau keturun kok. Keturun ta wedi. Lah ora mau undang. Lha iku jeneng sing kari sitok iku lho. Baik. Nyatane bapak selamat ta ora? Selamat lah. Lah iya, wong ngono iku paling meden-medeni bapak. Ora ngarah wani ngepruki gendong ngepruki bapak. Lho ya ta. Jenenge wong gelo atine. Gelo atine kira mikir dendam. Nek aku diplatok tenan bremodar. Kowe tidak ngarah. Wis aman. Ora apa-apa. Man, aku tak takok. Apa? Kowe isih seneng di bapak aku ta ora? Tak takok, jawab. Lah wong bapak ora seneng iku piye? Wong tuaku kari sampean tok, mbok wis mati jaman aku isih cilik, Pak. Nek ngono sing seneng bapak, ya seneng. Nek kowe isih seneng bapak, leren kelakuan sing ugal-ugalan niku. Leren. Kowe iku mikir ta ora? Lah nek ora mikir,
golek jeneng iku angel lho, Pak. Angel lho. Jenengku kadung kondang. Kadung kondang preman Bantul. Canom kono-kono do ngerti aku kondange Romat. Terus kok leren. Lho aku tak isin, kowe man. Isin mergo kadung misuwur. Kadung kondang kok leren. Isin ora apa-apa. Ya iya. Terusno kelakuan sing ngene. Terusno. Ya iya. Aku lak mati kendhat timbang kowe. Bapak. Alah. Arep mati kendhat. Alah. Purian apalane pure. Lah pikirku pegel. Titik sini nek kendhat sini kendhat timbang urip kandhan-kandhanan. Nek aku ra dhewe wong tuwa. Timbang kandhan-kandhanan ora dikuku, anu mati. Tenan niku. Ya. Nek aku ra leren. Panggil gak leren aku mati kendhat. Ben kondang sisan jengenem di bapak kendhat. Gak Pak, gak kondang lah. Lah iya. Pak. Karek kowe, iya. Wong aku isih kepengin di wong tuwa. Ayo aku tak anut bapak. Tak leren. Ning nek upamane aku leren, nek aku ning omah isin, Pak. Terus arep kok kondi, kok lapo, aku nek leren kok lapo. Kowe anggere gelem leren, ora ning omah. Ya, lha ning ndi? Arep tak pondokno ngaji. Lho, aku mbok padoni. Lho. Walek niku aduh. Walek piye? Sing ngaji iku kudune bapak. Lah nek bapak, kowe tau roh ta ora? Gini. Ngaji ku nggo sangu mati. Sing mati dhisik sapa? Ya mati mati dhisik-dhisikan. Sampean ngaji sik. Sok ben ana wis tuwa tak genten aku. Aku wis tuwa pikiranku ra nyandak. Ngono. Mergo kowe sing isih enom, isih iso mikir. Aku sing ngaji. Lah, nek aku iso ngaji, sok ben kowe tak tuntun ngono. Ya tuntun kaya picek. Baik. Upama aku kok pondok ngaji. Heeh. Ya gelem. Nek ya janji lho, Pak. Janji piye? Nek kerasan ya tak terusno. Nek ora kerasan, mulai. Iki mondok ngaji tamprantun ning Kalimantan. Lah kene. Lho nek prantun ning Kalimantan sedina rong dina ora kerasan mulai. Mondok ngaji kerasan ra kerasan dadi kerasan-kerasano. Meloro wong iku, Pak. Lho kepengin dadi capek ta ora? Ya iya, ning ndi ngajine ning ndi? Dingi aku ning warung. Apa? Ana wong do dongeng. Nek ning Branglor iki ana pondok pesantren kondang. Ning Gesing ngono lho daerah Pati. Waduh, aduh iku Pak. Aduh sing dadi cerak mergo karepe tenanan. Diumbalan ta apa? Ya ora duwe. Ya terus. Mlaku wae. Ya bang bayi poklek dengkule Pak. Ora ana wong mlaku poklek iku. Lah sangune. Sangune ya sangu pokoke ngempet tok. Nah. Monekat nganggur ngono. Ya, mati. Mati nek aturane ngene. Lalungane kapan? Yo saiki. Lho. Ngenteni kapan saiki? Ngono. Lah ayo ora salin-salin sih. Gak, mbok salin apa ning gobali. Ya wis, sampean ben seneng mergo jalukane bapak ngono. Tak turuti. Ayo. Aku tak melok bapak, ora masalah. Aku dari santri yo ben. Iki ngapunten. Nggih. Derek tanglet. Lah? Derek tanglet. Derek tanglet. Tanglet menapa? Niki pun wilayah pundi niki? Niki pun Gesing niki.
Napa pun caket pondok pesantren? Nggih pun caket. Sampeyan ngertos pondok pesantren dhisik? Mboten namung ngertos. Kula niki murid santri wonten ing pondok pesantren. Sampeyan niku? Nggih. Nggih kleresan. Terima kasih mangke. Panjenengan iki sinten? Kula Sentanu. Sentanu. Ya, nika Iki anak kula. Rahmat Preman Bantul. Premane ra kandhane ae ben wedi. Ora wedi-wedinan lah. Salah. Wes, mriki ampun wedi wonten kula kok. Lah niku preman. Boten. Kula nyuwun tulung. Nggih, nggih. Mangatur kiyaine nek kula ajeng kepanggih, ajeng mondhokno ngaji anak kula Rahmat. Mergo anak kula Rahmat teng mriko niku nakale mboten karuan. Niki anak sampean niki Nggih, nakalipun demeni prawan 12 taun meteng. Umat nganten dereng sepasang sing wedok dicolok. Siaran. Iya men tak bakal kandhane wong. Yo tak kandhane geni sene iset laran. Alah, iya. niku nakale ra karuan. Nggih. Ajeng panjenengan pondoke. Ajeng kula pondoke ngaji tegese. Wah, malah Sik. Gendenan kok iso sampean Apa niku ampun melilik. Rahmat. Sampeyan sapa? Ronggo. Murid ning Murid pondok pesantren Gesing. nggih, murid geseng niku lanang tok apa ana wedoke wae. Ngoten. Jenenge pondok pesantren gedhe. Iki murid iki ya lanang, ya wedok. Ngono. Wedok iki ayu-ayu. Mosok Iya, iki ana nek loro. Malah bapara putrane kyaine. Salamah karo Kasanah. Kyayine super ayu. kiyaine duwe anak wedok perawan ayu. Perawan Tenan iku. Iya. Bapak, apa ayo ngaji kerasan niku? Kerasan. Sik. Alah kowe iki arep ngaji tak golek wedokan iki. Takok ya, Pak. Ngene moto wedokan prei lan aku takok tok. Pripun? Gak nakal lah. Nek ngoten kula mangatur. Oh ngaten monggo sartan kalian kula. Jenengan riyen Saestu. Pun bareng motor nggo napa? ona menging sak panggung boten pantes. Oh nggih kula riyen nggih. Aduh, iki mumpung durung. Apa neh? Durung ketemu kiyaine. Angger kowe isih wedokan. Leren ora ngaji-ngajian lah. Ora. Balik, Bantul. Ora, Pak. Nakal iki nak ning Bantul, ning kene gak. Sopo ngaji kok nakal. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. La haula wala quwata illa billah. Amma ba'd. Marang seliramu ibunya Cikula dawuh. wis jangkep ing sajroning pasamuan winantu Basuki nggonmu ngadhep Paras. Ya, Ya. pingkatuk berkaso panjenengan sedaya kalis ing sampikala boten kalih talibat kula ngaturaken
Alhamdulillah wa syukurillah. Wondene panjenenganmu ngaturake bekti ndak tombo. Ora liwat bojo pangestu kulawan. Marang jeneng sira putraku wong ayu wong gebleng salamah Dawuh tinimbalan dalem Rama wis ngadhep ana ngarsaning Rama Basuki ya pikantuk berkah saha pangestu panjenengan dalem Rama sowan kula menika mboten wonten alangan setunggal menapa-menapa namung kemawon sungkem kula katur Rama gawe suka gembirane wong tuwa jeneng sira ngaturake bekti ndak tampa ora liwat uja pangestuning Rama bali tampang injih sanget anggen kula mundi Rama mugi kemawon dadosaken teguke kayuwangan kula Rama kasana Dawa katimbalan Rama. kowe kepiye nini suwana ngersane Rama Kanjeng Rama. Iya. Saderenge kula matur. Kula ngaturaken sungkem mugi pangabekti konjuk Rama. ndak tampa genduk ora liwat uja pangestune wong tuwa kebat tampangna Sangat anggen kula nampi mugi dadosaken jejimat kula Rama. kaya Assalamualaikum. Waalaikumsalam Waalaikumsalam. Gawe kagete wong tuwa ora ndak timbali sowan sowanmu ngelake apa ana wigati Wonten wigatos yaine. Ngantos kula menika minggah teng Jawi niku wonten tamu. ana tamu Nggih. Jenenganipun ajeng pinanggih kaliyan tamu kuwi bakal ketemu kelawan panjenengan Nggih, Kyai. lah tamune wong apik Wah. apa wong ala Yang sae, Kyai. lah mbok tekoni arep apa Kulina ajeng ngaji. ngaji Nggih. Jeng mondoke to. arep mondoke Napa sampun dukan kepara? yo yen pancen tamu kuwi mau niate becik sarta bakal ngaji ing pondok pesantren sing ndak keparengke Saestu. tamu enggal dilarang Nggih, nggih. Ngeten kula nyuwun pamit. ya Assalamualaikum. waalaikumsalam Permisi. kantor polisi ta apa Harus di rumah kok. Nah, permisi ora tok-tok nuwun sewu Pak lho sampeyan wonten gesing niku tamu ning napa sebabipun lenggah ndika kok kaya ngoten jigriang sila tumpah karo gini. iya Apa no? Duno. Ah. mriki niku pesantren
sanes gerdu lan kula badhe miteran sampeyan niku asmane sinten Pak? Kula Ki Sentanu. Sentanu nggih lha omahe pundi Mboten kula beto. Kula kok malah bingung lagi. Pak Sentanu Kula niku takon napa wontene sampeyan jenenge Pak Sentanu nggih omahe pundi mboten kula beto. Takok terus. Angel, Pak. Angel ora siapa. Pak Sentanu sing kula karepke niku sampeyan niku tiyang ing pundi Bantul Brang Kidul, Bro. Bantul lajeng sing rada bagus niku sinten Romat Preman Bantul. Ora kandakno preman. Ben sangar. Preman. Sangar. Ora sangar-sangaran. Rahmat Preman Bantul Preman pensiun. ya Pak Sentanu Kula nggih radi kaget jenengan terus rawuh wonten pondok pesantren Gesing niku gadah perlu napa ajeng mondoke ngaji anak kula Rahmat. mondoke anak sampeyan ngaji Mergo Rahmat teng Bantul mriku nakale boten karuan. Demeni prawan 12 taun. Metek niku. Umat. Lho gendoro. Enten nganten anyar dereng dipasang. Sing wedok nggih dicolok. Iki anak kula. Bapak. Apa ana cah wedok aja ngono. Lah nek ana cah wedok kene genisin. Oh iya. Karep kula Rening Rahmat niki kersane Mas. nggih Kula padha nang ngaji. wonten sing Bapak. Desa kene iki ora padha karo desane dhewe ya, Pak. Ora padha. Alah, desane dhewe iku nek duwe gaya urung dijak jagungan iku sogatane metu lho, Pak. Iya, ning kono. Kene menawa ora usum. saya niku ndoknya jajal unjukan kok Jaya jak jagungan tok sogatane ra metu. jaya semontok Menawa sarane desa kene ngono ya, Pak. kula supe Usume wong medhit. ini nduk ini Ije diapa? ya diaturke Oh, nah, Pak. mbok menawa gondang ben tunjuk Kene ora ditakok tok ora metu. Kan? Iya. Iya. Ya. Dosa. Tak gene sang mulai. Ya. Ngono. Ya. Ngono. Mangan, Pak. nggih Mau urung mangan belas e. Bae. Glete. Pak. Pak, Yi. Niku gedang napa sing gedakno? Ampun diasangi Bapak. Iki menggedang apa? Ampun. Waktu iki lho Bapak niki. Goro-goro men gedang iki lho. Mbok Pak Ayo sampean. Pak Sentanu Pak. mbok Pak. Pak Sentanu iki lho Kene lah Pak. Kene. Enak tenang. Oh iya. Kayak suruh kelebon apa-apa. Tiwas bahayai tamu. Kuwi arep ngombe arep ngedisi aku. Tuwa telake, Pak. Ngombe kok.
Nggih. Ya, Pripun iki ditampa napa mboten? nggih ngeten Panjenengan. Niate sampeyan iku sae. Nggih. Niate ajeng mondhokke anake si Rahmat. Nah, sing Rahmat kula tampa sakwontenipun. Kula tampa. Ning saderengipun Rahmat dados santri wonten ing pesantren sing kula tak takon kali Rahmat. Monggo. Mat, Dawuh Yi. apa kowe ning Bantul kono ya wis duwe agama, Mat? Agama Yi. Ya. Agama niku napa? Karo Pak karo. Agama gak roh. Agama kok ora roh lep. Ora roh. Lah sampean roh? Blas. Alah. Agama kuwi ageman. Ageman kuwi panutan. Panutan kuwi kalebu tuntunan kapercayan. Yen pancen kowe urung duwe agama, kowe dadi santri, kowe kudu ngrasuk agama suci. Ya agama Islam. Nggih Yi. Syarat ngrasuk agama Islam kuwi ora bot. Kowe kudu bisa maca syahadat rong perkara. Syahadat tauhid lan syahadat Rasul. Dereng saged Yi. Yen pancen kowe durung bisa, mengko aku sing bakal mulang luruk marang kowe. Pak Yai. Kersane syahadate diwakili Bapak Yi. Ya, ora wakili gene. Syahadate wakili kaya maca Daud ae. Syahadat yo wong sing arep ngaji kok. Kula ndedeg iki. Ora apa. Kowe tak baiat tak Islamke mengko panjenenganku sing ngendika. Mboten Yi. Kowe sing nirokke, Mas. Ampun angel-angel nggih Yi. Ya, ya. Aku ndedeg, Pak. Wis sampet. Bismillah. Sakniki Yi. Besok saiki, Mas. Ndedeg aku Pak. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Nirrahim. Asyhadu Allah ilaha illallah illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kula nyekseni boten wonten pangeran baik daya iki enten iki pangeran nek gak ono enten ampun wara-wara sing elek madun nggih rapal durung rampung ngapunten iki kula mboten mudeng iki boten wonten pangeran ingkang kula sembah kejawi Gusti Allah lan kula nyekseni Kanjeng Nabi Muhammad utusanipun Gusti Allah sah jadi wong Islam. Awakku lemes Pak lega dadane Bapak bareng kowe dibayat kiyaine dadi cah Islam. Aku seneng kiyaine. Jeneng Rahmat utawi jeneng kula Sentanu. Nggih. Mbok menawi jalari anak kula Rahmat dados bocah nakal. Ngoten. Kebetok ing jeneng kula. Kula niku mboten nadar, mboten kaul. Nek anak kula pun gelem ngaji, tegese dados santri. Jeneng kula ajeng kula tambahi napa? Almarhum Sentanu. Jenenge Islam iku nggih matoh niku. Dene santri Pak ya niku ndangenan. Sampeyan niku pripun? Lah napa iki? Tembung almarhum niku
temui wong sing pun tinggal dunya, tiyang sing pun mati, sing pun wejah. Lho. Tiang pun pejan niku Almarhum. sagedipun westani almarhum. Kene nggih boten sida. Pak, aja. Kula gantos. Liyane. Sing sangar, kula gantos Saitoni Rajim sentak. Lah, iku malah apik. Aja. Sae niki. Ya wis ben Mas. Jeng cekap. Wonten bodho lan pintere anak kula boronge kiai. Pun watos kula tanggung sak putuwe. Rene pun kula pun pasrah kalih jenengan. Waalaikumsalam. Lho. Walek Kula ajeng langsung. pripun? Waalaikumsalam. Niku gagal kula. Walek Lah, lek sing- jenengan ajeng wasul kula salam. Assalamualaikum kula wangsuli waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ekane kaya wong. Assalamualaikum. Mboten nggih mboten Pamit. Sampeyan niku nggih kleru. Kok kleru? Lek kalih kula mboten napa-napa padha jalere. Lah nek kali niki Lho niki mboten mukrime lah mboten asal niku wae. Mboten pamit. boten kok salaman kali niki. Mboten kenek. Bojo rang gandeng. Waduh, nyanyi bicara gandeng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kerasan nomah. Kadang kala tiliki Ya ya. wong darang ngaji lah ditiliki lah. Ya, Pak. Kerasan-kerasan iki dadi tak pinter. Ya. Ya, Pak Pak. tak mulai sih. Dungane Bapak sing ati-ati. Assalamualaikum. Nggih. Bisa kapan-kapan presentasi. Boleh mulas dino aku gak rene lah. Lu anake suwe ra ora kangen piye lah. Pak. Assalamualaikum. Hati-hati ya, Pak. Ya. Bapakmu kok Pak Yai, ya. kula niki pun resmi dadi santri gesing. Ya iya, Mas. Kula ajeng tanglet kedhik iki. Takon apa tak maksudi? Mengke kula nak turu awor sinten iki? Piye to? Ya wong perkara bubuk wae kok takon. Yen bubuk ya karo kanca kancane lanang-lanang kae santri-santri ora kena karo bocah wadon. Kumpul lanang dolanan iki. Iya, to. Nganteni wong. Ngoten Yi. Nggih Yi, kula tak kenalan kalih kanca-kanca santri gesing nggih Yi. Oh iya ya, Pun Mas. pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iku. Bocah kok. Nah, kalau berkau-kau salam kakana. Yo kowe sing sabar. Radine kuwi santri anyar, ora ketang sedidik mboko sedidik diparingi pasinaon ya. Ngaten Ayo,